bingung. Ki kerismu wis mudan-mudut kuwi. Kowe kok yo melu rewel to ya? Wis meneng wae. Iki lho meng kerismu wae gelem mudut lho. Medun. Mungkin. Bisa apik. Aku pengen ngono ki. Pengen munggah medun. Aduh. Kok nek maju-maju nek diadepke aku wae. Iki wis nang jero panggung iki. Terus Njalukmu apa? Wis tutup kelir. Aku mau njaluk di ngene malu. Ngene. Bener. Orang kenai. Sik. Piye? Nang kene wae. Lah piye? Nek nang jero ndak tenanan. Ngapa kok cekap semanten ora? Wah iki apa? Ya ben nek wong edan ki sak omong-omonge ora apa-apa. Wah aku isih waras aku. Lah ya ayo kalau edan nek pengen omongan sing ngono kuwi yuk. Lakone broto edan wae. Iya ayo ora apa-apa yuk. Aja kaya ngono. Sedilit. Dilit. Wah nanggung. Ya ayo suwe. Ah suwe engko nek nganti sore ra iso mulih. Ya sedengan. Sedengan. Sedengan kurang kamu. Ya engko baleni meneh. Bulan bali kok cah rapal. Iki piye to? Den Mas Brataki. Malah cempluke biye mintene bingung. Ki kerismu wis mudan-mudut kuwi. Kowe kok yo melu rewel to ya? Wis meneng wae. Iki lho meng kerismu wae gelem mudut lho. Medun. Mungkin. Bisa apik. Aku pengen ngono ki. Pengen munggah medun. Kowe pengen munggah medun. Sesuk nek ana yandu ya gek tak timbang. Nek munggah medun. Apa? Yandu ki apa? Timbangan anak-anak bocah kuwi lho. Oh, nah aku pengen kuwi. Kowe kepengin keris. Waduh mongko nggonku ra bengkong kok ngene cuk. Wis meneng. Aja tok turuti ya Kiai. Aja. Jenenge sapa kuwi? Kiai sapa? Sapa? Wis meneng wae. Ora usah ngomong jenengmu ya. Oh, modot ki. Oh, berarti jenenge Senggol Modot ya. Uduh. Lah? Lah apa? Kowe ora ngomong-ngomong to. Wis lah. Aku ndelok iki lho kalungmu kok ndelok kalunge. Wah, iki sesek ngrampas iki. Kalung barang aji jujut. Lah ora kena wonge ya kena kalunge ora apa-apa kene. Wah, iki luntur ya kok. Den Mas, kok ora ngono kuwi to. Kowe kok saiki suwe-suwe tak waspadake kaya liwung to kowe. Waduh iki sasmi. Ngono ki gendine liwung. Sasmi. Pinter iki. Lah ya aku pancen liwung arep jenengan to Kang Mas. Dadi liwung atiku. Ayo Dit. Maju nek diadepke aku wae. Iki wis nang jero panggung iki. Terus Njalukmu apa? Wis tutup kelir. Aku mau njaluk di ngene malu. Ngene. Bener. Orang kenai. Sik. Piye? Nang kene wae. Lah piye? Nek nang jero ndak tenanan. Aja kaya ngono to, minten. Minten. Kene iso joget Den Mas. Jogetanmu ya apik. Iki manut sapa ling ngedepi? Mengkis-mengkis nang ngisor ya mengkis-mengkis. Joget meneh ya. Ya. Sabda.
cendole sing ana ditileki cendole. Endi cendole jenengan tak weruh. Iki kok karek ron dhewe kari loro. Ronde. Nek cendol cilik-cilik. Ronde apa bakso? Aku seneng bakso. Ora bakso sing bakso setan apa bakso apa? Baksone baksomu. Aduh. Tenane. Neng ayam lho kula. Ayo aku seneng ayam bangane sapi. Heeh, sapi kegedean ya. Ya ayo to, jiken meneh wae. Isih? Isih. Broto kok jak yak-yakan iki kepiye iki? Ya ora apa-apa salah ora gelem. Ayo mengko. Dadi gelem tenang. Iki menggari sak bait yuk rampung lho. Ora gelo? Piye ya? Ora gelo? Jane ya gelo. Ning wedi karo sutradarane. Rasa wedi. Ora oleh. Subroto ki aja geleman. Aja geleman? Ora, aku ora gelem. Yakin? Yakin. Ya wes nek ngono aku tak milih liyane wae. Milih liyane. Liyane wis do karo aku. Matuk iki ora tak kentong soalnya kentongane pecah ya mausnya tadi. Pecah? Heeh. Tutuke tok wae. Tutuke tutuke apa? Wah, jane aku getun ya. Lah piye? Getun apa mergane? Basan lunga. Pengin. Aku sing wegah saiki gah. Moh. Alah, moh ya wis. Tekate nglimpekke. Nek pas dadi wayang wong ya. Ya, matur nuwun Mbah Seana. Ya, Mbak Tatin ya iki wis meh jam 1 no. Oh, nggih.